wa amma qiyamuhu anapun utawi wa amma qiyamu binafsi anapun utawi sifat qiyamuhu binafsi sifat Gusti Allah sifat wajib Gusti Allah sing nomor 5 wujud idam kok mukhalafatu hawadits qiyamuhu binafsi maknane apa qiyamuhu binafsihi fa ibu fa maknaku mengkau te maknane qiyamuhu binafsihi iku ana temesne kulakuan iku layak takiru ora butuh sapa Allah ila mahalin maring panggonan aizatin tegese zat yaku mukang jumeneng sapa Allah biya ing dalem mahal wala muradikin lan ora kang ngumbulaken ora ngunjukaken ora kang wujudaken yurajiku kang ngunjukaken sapa sing muraji wujudaing wujude Allah ala adami ing atase ora anane Allah masalah di sifat wajib Gusti Allah yang harus kita iktikadkan, yang harus kita yakini sing nomor 5 gini ku Gusti Allah qiyamuhu binafsi maknane qiyamuhu binafsi ini ku wonten kali ada 2 hal, ada 2 macam silai wong kuno ada 2 sigar pertama Allah Ta'ala enggak butuh maring panggonan makanya Allah tidak berada di arsy Allah tidak berada di atas langit Allah tidak berada di atas kursi sebagaimana akidah yang diiktikadkan oleh kaum Wahabi di mana Allah Ta'ala berada di atas kursi dan dengan kakinya Allah bumi sudah tertutup semua. Ini kakinya kalau dunia. Ya gak apa-apa, tapi kita tidak boleh mengkafirkan mereka. Selama itu yang ahli kiblat, cek sholat kita harus meyakini dia muslim. Walaupun atau kendati akidah yang semacam itu menurut pahaman ahli sunnah wal jamaah termasuk golongan ahli bid'ah keliru kalau mengatakan Allah di atas langit, Allah di atas arsy karena innallaha 'alal arsy istawa. Allah di atas arsy. Terus seperti yang telah dikatakan oleh Syekh Utsaimin di dalam kitabnya itu menjelaskan ketika menjelaskan bahwa Allah Ta'ala di atas langit dengan merupakan dalil yang sangat sederhana yang jelas yaitu karena kita ketika berdoa disunatkan untuk menadang ke atas dan biasanya golongan mereka niku lek donga niku ndangan kirine ngoten nek golongan kita kan Allahumma rabbana ya Allah lek mereka ngeten ya Allah intinya nih ya ben ya enggak masalah niku jadi nek kita nunduk di kono ndangak karena diyakini bahwa Allah Ta'ala di atas langit dan juga pakai hadis ya hadisnya sahih mana nih beda ngoten tok idza ta'arrajulu al-mar'ata fa'abat kana ladzi fawqa sama yaghdibu hatta tusbiha. Kalau ada seorang laki-laki ngajak wong wedok alias bojone sing wedok panggah mahmoh ongkep panas lan sak peninggalane mongko ngakhire wong lanange keturun pegel kana ladzi fawqa sama yaghdibu hatta tusbiha. Zat sing dhuwur langit ini Gusti Allah di dhuwur langit akan marah sampai masuk subuh. Hadza hadisun syarikun ala anna wa fawqas sama zatan la sifatan. Berada di sana itu zatnya bukan sifatnya. Nih. Dan dia mengatakan
dalam hadis innallaha yanzilu fi kulli lailatin ila sama'id dunya hatta sulusil lail. Niku lek cara Ibnu Taimiyah nggih dicontohaken mudhun niku beliau nggambaraken mudhun kok podium mboten. Di Gusti Allah setiap malam mudhun sampai sepertiga malam wonten langit dunya. Wis munggah maneh. Lah niku berarti Gusti Allah naik turun ke puncak langit. Iya, yo wis bene. Nah, itu namanya mujassim, mengatakan Allah jisim. Tapi walaupun demikian tetap dia mengatakan Allah itu jisim, tapi tidak seperti jisim. Ya kita toleransi, nggak masalah ngoten mawon. Tapi dengan akidah kita dirumuskan oleh Abi Hasan Al-Asy'ari bahwa Allah Ta'ala mempunyai sifat qiyamuhu binafsihi. Ini ada dua makna. Satu, menepis bahwa Allah Ta'ala butuh tempat, berarti Allah tidak membutuhkan tempat, tidak di langit, tidak di aras, tidak di atas kursi, juga tidak naik turun ke bumi. Nah, siji. Lalu di mana? Gusti Allah tidak di mana-mana, tidak ada di mana-mana, tapi di mana-mana ada Gusti Allah. Balik Gusti Allah tidak gandeng dari kita, tidak gandeng dengan kita, tapi enggak pisah dari kita. Nah ini, Gusti Allah itu gak gandeng karo awake, yo gak pisah karo awake. Maka jangan sampai kita berdoa dengan dangak karena Allah Ta'ala di atas. Loh, kita boleh dongak ke atas dan kita tangan kita kearahkan ke atas. Tapi bukan karena Allah ada di atas, tapi karena atas itu kiblatnya doa. Nah, kalau Syekh Utsaimin menunjukkan dalil yang secara ittiror bahwa Allah Ta'ala di atas langit yang nggak bisa mikir lagi, yaitu ketika binatang disakiti itu langsung ngangkat tangannya. Loh, ngangkat tangannya ini berarti wah Gusti Allah di langit ya kan nggak bisa. Ngangkat tangannya kita percaya, tapi untuk Gusti Allah di langitnya ini. Nah ini. Nah, Gusti Allah tidak pisah dengan kita, tidak gandeng dengan kita, maka jangan sekali-kali kita menggambarkan Allah di dhuwur di depan kita, walaupun dalam kata-kata anta budallah ka'annaka tarah fa illam takun tarah fa innahu yarah. Ini perasaan dalam hati seperti halnya kita langsung melihat, tapi jangan dikatakan melihat dibayangkan Gusti Allah kita lihat. Wah, ini tidak karu-karuan. Saged paham? Lho, apa enek barang niku ora gandeng ya ora pisah. Jadi barang niku ora gandeng ora pisah ya enek ya Gusti Allah niku. Ora gandeng dengan kita, ora pisah dengan kita. Balik kita itu sifatnya Allah, yaitu sifatul af'al. Penggaweane Gusti Allah kula lan panjenengan iki. Nek takoni Gusti Allah napa saiki nggih nglungguhaken panjenengan teng mriki barang ngeten iki penggaweane Gusti Allah iki diantarane. Rumiyin pun dalam terangaken masalah ora pisah ora gandeng. Niku lek dicontohaken kaya dene asem kalih kelungsu. Nggih, asem kalih kelungsu. Kelungsu, asem itu ndak ada sing enek kelungsu cukul. Nggih. Asem itu enggak ada, yang ada kelungsu cukul, cuma berang-berang tahun akhirnya jadi ketok ketok asem. Lah asem karo kelungsu niku ora gandeng. Balik asem enggak ada, tapi sing enek kelungsu
Ya ora pisah, akhirnya jejer ngono ya ora. Ya ora gandeng ya ora bisa balik asem gak enek sing enek kelungsu tapi sing panjenengan cuklek meti ya meneki kae duduk kelungsu tapi lho niku saged paham mboten ngene nggih padha kalih nggih Jadi istawa niku ketika kita pakai mazhab salaf gini ku ya Gusti Allah istawa menguasai. Gusti Allah di atas itu bahasa mubalaghah. Kayak gini, mubalaghah niku bahasa sastra. Bahasa banget contohnya tangan Gusti Allah di atas tanganmu, tapi bukan tangan, betul. Oh, itu ada di tangan saya kan bukan berarti tangan toh. Oleh masalah kowe tekok masalah kae itu sudah di tanganku. Itu kan bukan berarti di tangan. Maknane tapi bahasa tangan itu lek menurut salaf ya tetap tangan. Nah, tapi lek diterjemah dengan takwilan mazhabnya Imam Khalaf ini tangan itu kekuasaan. Tapi sudah saya katakan kemarin tangan itu lebih tinggi daripada kekuasaan. Demikian pula istiwa dengan istilah niku sik dhuwur istiwa. Maknane ya padha ngoten lho, menguasai di kekuasaan Allah. Nah, lek mulyane Gusti Allah, agunge Gusti Allah di atas langit tujuh. Wis adoh. Nah, ini ku padha kare derajate, lek derajate Zaid karo Umar antarane langit karo sumber karo bumi, antarane sumber minyak karo baina sama wa sumber minyak. Niku bukan berarti Zaid niku karo Umar terus ana jarak niku kan mboten to, ngoten lho. Saged paham? Tapi dipanggah maknanya ya ngono, tapi orang ngono ini sing angel. Nah, jadi lek Zaid karo Umar iku kaceke antarane langit karo sumber minyak. Nih. Lho seakan-akan kan berarti aduh ngono. Ora ya wong ya cecer. Bahkan nek gedene kadang-kadang gede Zaid gede banget lho. Nah, niku derajat niku kemuliaan. Kemuliaan itu Gusti Allah di atas langit, di atas ars, di atas kursi kebesaran Allah di atas kursi, di atas langit itu. Lho kok ngono? Lah niku kepengin semer carane ngiklal ngeten. Carane ngiklal niku mengkronologikan wong sing ten darungan iki sing paling dhuwur pangkate sak darungan iki Pak Kepala Desa. Ora enek sak dhuwure kepala desa. Lha ngene ya. Nah, iki paling dhuwur-dhuwure wong darungan. Nah niki sak kepala desa. Mane kepala desa ku sak dhuwure kalau merono kecamatan iku sak dhuwure darungan, sak dhuwure desa. Tapi bukan berarti dia lho ngeten gitu. Nah, tapi Pak Lurah niku lek karo Pak Camat, oh sak dhuwure Pak Camat iku. Wadok ngene. Nah, sik sak isore sik sak dhuwure iku. Desa niku lurah iku sak isore. Padahal kalau kita tahu sak desa ya awake kadang lurah gak kenal. Apa mana sak kecamatan, Pak Camat wis ora kenal. Wah, Pak Camat berarti dhuwur ya, tapi Pak Camat karo bupati sik dhuwur. Bupati lek wonge kadang bupatine ya ndek ya. Lho niki. Nah, terus bupati niku luwih dhuwur daripada sik kalah gubernur luwih dhuwur daripada bupati. Presiden luwih dhuwur daripada gubernur. Lah di Indonesia sak negara niku sing paling dhuwur namung presiden. Di atas presiden gak enek sing enek ketu tok.
songkok niku sing paling sak dhuwure presiden iku songkok. Sak isore presiden sepatu. Lho. Panjenengan ngarani lho lek presiden iku di atas Indonesia kan di atas provinsi wisan ngoten ora terus di dhuwure provinsi niku mboten. Ya Allah di atas langit iku ngoten lek karo langit usik dhuwur maneh ngoten lho. Tapi ora di dhuwur. Lho bahasane nggih ngoten niku. Bahasa sastra niku ngoten niku bahasa anu niku untuk memahamkan. Lah, niku lek panjenengan kepengin robakan luwih gedhe daripada langit, mergone sing ketok langit. Niku lek panjenengan dulu maneh. Langit bumi sak isine niki dibandingno karo swarga. Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ardh. Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ardh. Wong siji niku surgane. Surgane panjenengan wong siji niku antarane samawati wal ardh, langit bumi lan langit pitu bumi pitu niku wong siji. Tapi ora terus mari ngoten ngombone koyo ngeten iki lambene koyo ngeten malah dadi bingung dhewean. Lagi to. Ardua samawati wal ardh. Lah berarti surga niku ombone karo dunya sak pira wis arene. Ga iso ngitung ngono panjenengan jumlahe ngitung wong sak dunya ora iso. Padahal lek diitung niku sak dunyae gane sak anune dunya gak gane sak ucuke swarga kira-kira blitar niku pundi. Ha nggih. Kira-kira dunya dibandingaken surga niku sak nik ngoten to. Apa maneh terus arse Gusti Allah. Kursine Gusti Allah iku kursi samawati wal ombone sak langit bumi. Kekuasaane sak langit bumi. Kursi itu kebesarannya ya sak langit bumi sak isine niku. Lah bumi niku karo srengenge sik omboh, sik gedhe. Srengenge. Gila di peta dunia akhirat niku dunia niku sak kacang ijo. Dunia sak kacang ijo blitar raket apa maneh kita. Ngono niku lho kebesarane Gusti Allah kaya ngoten niku lho sik nrimo disowani karo wong blitar. Padahal Pak Lurah paling dhuwur sak jarungan sedina diparani ping 5 pegel pisan. Malah balik moro. Lha Gusti Allah mboten. Dosa niku. Nah, lane istiwa niku istilah. Tapi aja ditafsiri dengan istilah. Kalau menurut ulama salaf niku tafwid. Lek ulama kholaf ditakwili dengan istiwa. Mergo apa? Mengko lek istiwa engko male akhire bisa dadi salah paham kaya dene wong Wahabi niku akhire maknane manggon. Dan ini pada kali dunia kabeh niku baina usbutin min usub min asabi rahman di antara dua jari-jari ini pengiran. Itu bukan berarti Gusti Allah dia ada jari Allah niku sangat jari tempucule jari kecil itu kena. Artinya kekuasaan Allah yang sangat kecil gak ada artinya. Orang Gusti Allah nggawa tangan. Kok Gusti Allah niku jisim berarti Gusti Allah itu hadis, Gusti Allah hadis butuh nanti sing mujudaken. Mari dadi kawula saleh. Good. Nomor loro. Maknane kiamu binafsi niku Gusti Allah gak butuh sing mujudaken.
siji Gusti Allah ora butuh tempat, nomor loro Gusti Allah gak butuh sing mujudaken. Sing ngunggulaken sing asale gak enek malih dadi enek. Nah lalu bagaimana? Gusti Allah niku awal ora krana ngawali. Nek panjenengan kan awal kan mergo diawali sesuatu. Mungkin ora akhir mergo akhiri sesuatu. Gusti Allah awal bukan karena awalnya sesuatu. Akhir bukan karena akhirnya sesuatu. Atas bukan karena atasnya sesuatu berarti bawahnya enggak ada, bawahnya ada. Bawah bukan berarti bawahnya sesuatu, bawah di atasnya ada. Balik Gusti Allah, di atas Allah, di bawah Allah, di kanan Allah, di kiri Allah. Kabeh perkara maujud sing maujud Allah. Awale Gusti Allah, akhire Gusti Allah. Batin bukan karena batinnya sesuatu. Yang berarti panjenengan lahir terus batinnya Gusti Allah ora. Boleh merajaki mencelak nyongken. Aku ini batinnya Gusti Allah apa maksudnya? Allah zahir juga bukan zahirnya sesuatu. Ora panjenengan lahire panjenengan batinnya panjenengan zahire Gusti Allah ya ora. Balik wal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu. Lahire Gusti Allah, batine ya Gusti Allah, awale Gusti Allah, akhire ya Gusti Allah. Sahyane Gusti Allah ora maujud balik kaya dene ayang-ayang niku ora wujud hakiki, wujude hakiki merga sing duwe ayang. Jenenge ayang-ayang niku ora sak teruse ya ngalah-ngalih, pindah-pindah. Mulane katuran panjenengan itu gak enek sing wujud hakiki. Bahagia hakiki ya ora enek. Karena ora enek bahagia hakiki, manten itu ora enek sing anugur semoga bahagia. Enggak pernah mengatakan ning tak sangoni bahagia. Ora enek. Bahagia hakiki mboten enten betul. Tatrubus daini fid dunya wala tajiduma bi annahuma fil akhirah. Kowe golek enak lan penak di dunya ora bakal nemu, karena sing enek niku ten akhir. Ten akhirat. Jadi kabeh di dunya niku semu. Semu hakikate ora enek. Ya menungso mawon yang jenengan tingali ya semu. Gambar delok njero-njero diilal kan terus gak enek to. Masjid niku ya ora enek. Semu delok masjid iku ndi? Iki pestare masjid. Iku payone masjid, cagake masjid, latare masjid, jerone masjid, masjid ndi? Semu semua. Panjenengan mulai teko Malang masuk Blitar, endi Blitar ora enek. Engko etan kono Selorjo. Wah gajah itu Selorjo. Terus sampai kok kulon kok Serengat Blitare mangga ora. Ora enek. Tapi enek ning semu iki mboten niku pun kabeh. Motor niku wis semu. Jajal motor apane motore. Iki mesin motor, spione motor, setire motor, bani motor, rantine motor, motore ndi? Mboten enten kabeh. Niku lek sanjane Gusti Allah. Sing nomor loro ngene wau wujud Gusti Allah ora krana diwujudna sesuatu, balik sesuatu diwujudaken kali Gusti Allah. Karena Gusti Allah awal bukan karena awalnya sesuatu. Wa zidu tawi sewali ikiyamu binafsi ku ikhtiyaju butuhe Gusti Allah ila zatin maring zat au murajihin utawa perkara kang nunjukaken krana maknane kiyabu binafsihi niku kalih berarti sewalike nggih kalih.
Kalau qiyamuhu binafsihi niku maknane Gusti Allah berdiri sendiri dalam arti tidak butuh maring tempat, berarti makna sing sesikar geniku Gusti Allah butuh kali. Nah, kalau yang kita maknani qiyamu binafsi ini Gusti Allah ora butuh maring sing mujudaken, berarti sewalike Gusti Allah butuh maring sing mujud akan kesualike. Siwai ini sifatmu muhal. Pun wa dalilu tai perkara kang nuduhaken alaihi ma ing atase qiyamu binafsihi wa dituhu. Dalil yang menunjukkan kalau Allah Ta'ala itu adalah qiyamuhu binafsihi, Gusti Allah berdiri sendiri dalam arti tidak membutuhkan tempat dan tidak membutuhkan yang mewujudkan. Juga sifat mukhalnya Allah, mustahil kalau Allah Ta'ala membutuhkan zat yang disandarinya dan atau membutuhkan zat yang mewujudkannya adalah mustahil. Menurut dalil aklinya adalah annahu temen Allah iku lawita cara butuh sapa Allah ila mahallin maring panggonan lakana maqyatine ana sapa Allah iku sifatan. Kalau Allah itu butuh maring tempat berarti Allah itu sifat, karena semuanya sifat. Sifat itu enggak pernah berdiri sendiri. Sifat itu enggak pernah ada kecuali menempel pada sesuatu yang lain. Hitam itu enggak ada, tapi ada. Hitam itu karena nempel nang kopiah hitam. Ini ngompel nang apa rambut, akhir rambutnya hitam tidak pernah berdiri sendiri. Ngoten. Jadi tegak hitam pasti akan berdiri, selalu membutuhkan tempat sandaran. Kuning, gimana kuning? Nggak ada kuning tanpa tempat sandaran. Dindingnya kuning, untunya kuning, piringnya kuning dan semuanya. Negerinya telah menguning. Niki mboten saged niki. Lha Gusti Allah niku mbutuhaken tempat, berarti Gusti Allah ku sifat niku selalu butuh maring tempat. Lha Gusti Allah sifat wa sifat utawi sifat iku latu tasawurat disifati apa sifat disifati lan beberapa sifat. Lek sifat gak bisa disifati dengan beberapa sifat. Maka sahabat alam teman-teman tetap apa ana mestine Allah iku yusofu dan sifat sapa Allah bil kudrati lan sifat kudrat wal irada wa ghairima. Sedangkan sifat enggak ada yang kudrah, enggak ada yang irada. Nah, Gusti Allah disifati dengan sifat kudrah, mempunyai kekuasaan, wal irada punya karep gak iso dipaksa. Makanya enggak bisa lah kowe salat sakmene akhire mlebu swarga lho anggitmu apa Gusti Allah bisa kepaksa ora. Walau kana lamun ana sapa Allah iku muhtajan butuh sapa Allah iku muhtajan butuh sapa Allah ila murajihin maring perkara kang ngunggulaken lakana makitene Allah iku hadisan nek Gusti Allah niku butuh maring sing mujudaken, berarti Gusti Allah baru. Barang yang ada wujud yang diwujudkan setelah tidak ada pasti baru. Kenapa kok baru? Wong asalnya enggak ada menjadi ada berarti baru. Nah, selain Allah semuanya baru dan barang baru suwi-suwi menjadi barang kuno. Nah, barang lawas tapi nggak habis. Ini panjenengan suwi-suwi dadi wong kuno. Saiki wong anyar tapi suwi-suwi wong kuno. Zaman kuno zaman tahun 2000-an. Dan zaman tahun 2020-an wong kuno sesuk. Nggih, jenengan sakniki wujud iki sesuk niku 10.000 tahun lagi diarani wong kuno pisan. Aman aku ngono wong kuno niku aku durung ngono kok. Pemane zaman mengko zaman 3000 zaman 4000 ngoten mawon. Iku sik 2000 tahun kemarin. Aku durung ngono biyen ini. Lah yang menjadi masalah
yang menjadi angan-angan kalau panjenengan besok akan diceritakan jadi orang kuno. Kira-kira sing dijadikan kebanggaan dari anak putu kula, sing disampaikan nangge putu-putune nangge anak-anake, niki opo kira-kira? Mbahmu biyen iki ngene lho. Lah ini sing yang opo kira-kira? Sing diciptakno putu kula lan panjenengan tiru mbahmu biyen niku tukang ngene-ngene. Lha niku opo kira-kira? Lho lagi lho. Aja sampe kula lan panjenengan niku diceritakno karo anak putune, aja pisan-pisan niru nang mbahmu yo. Wis mandek kok, Dik. Mbahmu ae. Niku sing perlu kula lan panjenengan angen-angen. Iki sing enek kesempatan. Panjenengan gawe yo apa perbuatan apa sing kira-kira anak putune sesuk tiru mbahmu biyen iki ngene lho. Iki lho, awake gak enek sehingga kita menjadi mazkuron bihi. Sik dituturaken. Sik disebut-sebutno. Mbahmu biyen kowe iku keturunane mbah iki lho. Mbah iki biyen iku masyaallah ahli ibadah, ahli sedekah, ahli amal. Niku sing perlu dian contone ya ngono lho. Ibadah kayak gini lagi. Niku sing perlu kula lan panjenengan angen-angen. Apa kita mati semuanya zikirnya mati? Masyaallah. Lah iki durung mati sarene sing disebut apa mati apa sing disebut? Kok ana sing disebut niku kula lan panjenengan mikir begini. Bu. Langit to, Bu. Jajal panjenengan angen-angen sesuk niku anak putune jenengan nek critakno jenengan des pundi kira-kira. Tirun Mbah putrimu biyen niku ngene iki lho, ngono lho. Apa nih kira-kira? Apa terus bareng ngono anak cucune aja pisan-pisan niru Mbah putrimu ya Le. Nduk wis mandek kok ngono ae. Dan ini saestu lho niki. Kita kesempatan karek sediluk. Apakah kita mati? Zikir kita juga mati. Masya Allah. Wa batilun bidalilin wa utawi hadisan. Nek Gusti Allah butuh sing wujudna berarti Gusti Allah baru. Nek Gusti Allah baru wa utawi barune Gusti Allah. Adi kudusullah iku batilun bidalilin kitami kelan dalil kitami Gusti Allah karena Gusti Allah qadim jelas ngenane diceritaken. Wis wa nakran utawi dalil kiamu binafsihi. Saking arah dalil kang denukil, saking arah dalil kang denukil iku qaulu ta'ala dawi Allah ta'ala innallaha la ghaniyyun 'anil 'alamin. Innallaha tamastni Gusti Allah kula ghaniyun yen pine semoga 'anil 'alamin. Gusti Allah niku ndak butuh maring alam, tapi alam semua butuh maring Gusti Allah. Iku dalil nakline. Nomor 2 wa qouli ta'ala ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu wal ghaniyyul hamid. Ya ayyuhan nas antum tasira kabeh wal fuqara pira-pira kang fakir wae manusia. Kamu semuanya itu adalah fakir. Kamu semuanya adalah butuh maring Gusti Allah. Karenanya butuh maring Gusti Allah, hanya kepada Allah sajalah kamu butuh. Jangan sampai butuh maring sakjane Gusti Allah. Buktikan tauhidmu la ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah. Nah makanya lepas jenengan kepingin latihan. Setelahnya ini jenenge ilmu. Terus ilmu al-amali perlu diamalkan. Aku gak akan butuh maring saliyane Gusti Allah. Walaupun aku dalam keadaan aku hanya kepada butuh nang Gusti Allah. Wis gak duwe apa-apa ora usah utang. Lek gak mangan dan sebagainya wis pokoke lek karo Gusti Allah ora dikirimi ya ora mangan. Wis. Sampeyan jajal. Tapi aja krana jajal, lek jajal iku mamang. Lakonono. Nek panjenengan lakoni akan tahu ilmu laduni. Ilmu yang belum tahu kau akan tahu. Dan kalau secara dunia akan menjadi makrifat. Makrifat akan mengatakan benar nih baik. Wis orang golek utangan niku dilatih barang sing ringan niku mawon pun dhisik. Orang golek utangan butuh apa jajal insyaallah lanjut minggu. Seorang reken wis karena saya hanya butuh kepadamu ya Allah, tidak butuh kepada orang lain. Ditulung karo diutangi wong enggak usah. Saya butuh karo ya Allah. Kira-kira usah urip ora? Yakin saged. Niku latihan buktekno lek antumul fuqara ilallah wallahu wal ghaniyul hamid. Hanya tantangannya satu. Gini ku diurip-urip bojo. Diceratu bojo. Obatnya satu, sumun bukmun Ora usah direken, ora usah direngok. Ora usah diwaconi. Lulus niku nggih. Niku bukti akeh. Rezeki niku kabeh pun ayat sak pirang-pirang nek sing langgung Gusti Allah. Rezeki madmun. Niku ditanggung karo Gusti Allah. Kamarin dabatin fil ardi la namayl suaya la mustaqarra mustada kullum fi kitabin mubin. Makain min dabbatin la tahmilu rizqaha Allah yarzuquha wa iyyakum wa huwas samii'ul 'aliim. Ya Allah. Wa in yamsaskam bidurrin fala kashifa lahu wa in yuridka bi khairin fala radda li fadlihi yusibu man yasha' min ibadihi wa huwal 'azizul hakim. Niku jajan. Gusti Allah nutupi temenan ora. Niku dicukupi. Tapi sabar. Sabar. Kalau tidak ada, ya wis iki rezekine pengiran ngoten pun. Lek gak wayahe mati gak akan mati. Lek gak wayahe mati gak bakal mati. Rono ida jajalum la yastakiruna sa'at wa la yastakimun. Niki jenenge rezeki mun ditanggung karo pengiran. Nomor loro rezeki maksum dum karo pangeran. Piye rasa digoleki panjenengan ora iso. Berapa dum-duman saya sekarang sekian besok. Berapa dum-duman saya besok 50.000, 100.000, 200.000. Apa 20.000 apa 20.000, enggak ada yang tahu. Kalau enggak ada yang tahu berarti kita tidak diperintahkan untuk mencari tahu perkara yang tidak tahu. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Dan itu ternyata wis dibagi karo pangeran. Nah nunggosamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya. Wape makhluk tak bagi pisan, tak kosamna. Wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din liyattakhira ba'duhum ba'dan sukhriya. Cuma tak kei sing ana sing dhuwur, enek sing isor, enek sing sugih, enek sing melarat. Kenapa? Warafa'na ba'dahum fawqa ba'din liyattakhira ba'duhum ba'dan sukhriya, supaya antar satu dengan yang lain luluh. Nah kemudian
Semuanya itu tidak ada artinya. Rafa'na ba'dahum fawqa ba'din yannakhidha ba'dahum ba'dan suhriya wa rahmatu rabbika khairum mimma yajma'un. Panjenengan krasa lek niku oleh nikmat saka pangeran ternyata luwih apik keseluruhan dari dunya seisine. Ngaten. Wa kama annahu lan kataman sunni Allah taala iku ghaniyun 'anil muhammal. Sebagaimana Gusti Allah niku ora butuh tempat wal murajilan ora butuh kang mujudaken kadzalika kang mengkono-mengkono niku layak taju untuk ghaniyun wa ta'ala ghaniyun an jami wujuhil intifaat semuge saking sekabehane ngalap manfaat ibadahmu ndak dibutuhkan Allah sedekahmu juga enggak dibutuhkan Allah salatmu gak dibutuhkan Allah, ngajimu gak dibutuhkan Allah. Jok rumangsa kamu mulya di hadapan Allah dengan ngaji. Jok rumangsa luwih mulya panjenengan akeh sedekahe. Jok rumangsa luwih mulya karena akeh ibadahe. Karena Gusti Allah ora butuh kabeh. Umpama ora enek sing ibadah nang Gusti Allah siji ae. Kekuasaan kemuliaan Gusti Allah, keagungan Gusti Allah gak kurang sedikit pun. Karena Gusti Allah niku mulya ora krana dimulyakno, agung ora krana diagung. Ora krana diagungno, dadi sesembahan ora krana disembah. Makanya ana sing nyembah gak disembah ya panggah sesembahan, dimulyakno karo gak dimulyakno panggah mulya, diagungno karo gak diagungno para hak. Kaya tulan panjenengan wong dadi wong agung krana ana sing agungno, dene sing agungno dadi mbelek melek. Jadi niki lho. Berarti aja sampai kelolaan panjenengan rasane kula pun ngeten Gusti panjenengan pangga orang kiai ngawur Gusti Allah ora butuh salat, ora butuh ibadah, ora butuh jengkulitanmu. Lah ngono sak ora butuh salat, ora butuh apa ya silakan ngono. Lah panjenengan gelem Gusti Allah pancen ora butuh Pak. Salat kabeh ku butuhe panjenengan. Nek ngono aku ora butuh salat kok. Ya wis ora butuh ya wis ngono terus salat. Angel-angel ya. Ora butuh kok. Wa jami'il agrati lan semoga saking sakabehane sejo tujuan piapalin dalam penggaweane Allah. Gusti Allah ndadekno panjenengan niku ora enek rono tujuan apa mboten enten, gak ada tujuan apa-apa. Karena Gusti Allah ada tujuan ketika tidak selesai berarti Gusti Allah meleset sangka tujuan berarti apes. Wah kami hilang ora enak tujuan yang dalam beberapa hukum Gusti Allah gawe undang-undang juga enggak ada kepentingan Gusti Allah sama sekali sebab Gusti Allah ini enggak kok sembah ya pangkat sesembahan enggak memuliakan ya pagamul mulya enggak butuh dateng panjenengan. Karena niku hukum-hukum yang dicentuskan Gusti Allah semuanya lima maslahatul ibad ora enek sing maslahahe dhateng Gusti Allah. Apa maneh sahya nang Gusti Allah ya ora enek. Nah takon jenenge ingsun lan njaluk rezeki tapi rezeki ingsun ning gawe la nasalu karizqan nahnu nar cukup. Ngono kok sik anu bingung. Lagi duwe anak tak kaya apa, tak kaya mangan apa. Gusti Allah jauh wa'mur ahlaka bis salati wastabir 'alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka. Aku perintahno awakmu niku gur anak-anakmu perintahno salat ora tak kongkon merintahno awakmu nyambut gawe. Wastabir alayya dan jadikan anak yang tahan banting wastabir istibar sabar tahan banting alayya ngate salat lanas aluka rizqan aku ora mempermasalahkan rezeki krana apa nahnu nar ngoten niku sik bingung anak akeh mangan apa anggo nyekolano piye mbono piye walah bingung. Wis gak usah dipikir ngono sampai kabeh barang. Ora usah kabeh keluarga besar metu ya alhamdulillah, gak metu ya alhamdulillah sing penting istiqomah ya. Lho ngoten.
Wong kula niku mboten niku ya duwe anak maneh ya alhamdulillah. Enggak ya wis ora apa-apa. Sekoten mawon terus. Ora usah kabeh-kabehan. Ya ternyata sampai anak siji nganti anak 6 iki ora tau sing enek sing ngingoni ya ora terus bingung ya ora terus tambah bingung. Wah tambah akeh ya ora ya pancet panggah itu lho. Nah niki. Mulane kenapa sing ngukumi Gusti Allah. Naam ya bener. Niku lho ghaniyun anil anjami. Fatambani moko dadi jenengaken alaya ing atase niku lho jenenge ahkam apa hikamun pira-pira faedah wa masalihu lan pira-pira maslahah tarjiu kang bali apa hikam masalah ila manfaatil khalqi maring manfaati khalqu berarti ada lek ngoten etan bani alaiha apa hikamun apa hukmun wa masalihu apa hukmun wa masalih hati hukum masalah kemaslahatan semuanya aslinya sing manfaat nomah luk duduk Gusti Allah niku lho turjau ila manfaatil khal dibalik akan maring manfaatin makhluk muktafaddulan krana gawe anugrah dan panjenengan dikai hukum dikongkon salat dikongkon poso itu hanya kemaslahatan panjenengan baik ana dunya lan akhirat bukan kemaslahatan Gusti Allah ora butuh ngoten lho. Mulane salat itu kebutuhane panjenengan dhewe. Mulane gak salat ya terserah niku kebutuhane panjenengan dhewe kok. Wa ihsanin wa ihsanan kaya bagus menisang Allah la ilaha illa bali mari Gusti Allah. Nek ngono paratan paung ora manfaati Allah foto atuna. Taati ingsun mengajeng mundat-mundat taati panjenengan niku ora ono manfaati nang penger. Dene kula lan panjenengan ibadah kok diterima karo Gusti Allah niku bukan karena Gusti Allah membutuhkan balik Gusti balik niku sebagai kasih sayang Gusti Allah welase Gusti Allah dateng panjenengan. Gak welas gak diterima Pak. Apa maneh sing sedekah sing ibadah nang Gusti Allah. Api para ambiya ya, para mursalin, para auliya waswada. Aku lan panjenengan kipra-kipri kaya ngeten iki, karo salat ya karo gloyoran, ngono lek diterima ora krana salate panjenengan saking Gusti Allah ngesak. Cak kaya ngeten ya trimo nang sakne cah iku lah. Salat dipangkai tak eklek ngulung-ngulung tapi yang cerisane kaya ngono ya wis ben lho. La ilaihi wis wa inna ma amruna ing besene utahe perkarane ingsun wa nahyuna lan larangan ingsun iku lima krana perkara ya udukan bali apa sih ya udukan bali apa malaina ing atase ingsun ala ana krana temesine Allah iku al-ghaniyyu kang semoge an ayasi lan sing tetemeka ila maring Allah panahu kemanfaatan lan saking amin saking Allah sedangkan Gusti Allah merentano ing kita ngelarang ing kita wa inna ma amarona ngoten ane mesine Gusti Allah merentahno ing kita panahana lan nyegah ing kita lima yaudu alaina semuanya karena kemanfaatan yang bali kepada kita sendiri. Nah, kenapa ala annal ghaniyyu ala ayasila ilan ilahi anabilai karena Gusti Allah tidak membutuhkan kemanfaatan kita transfer ke sana belas ora butuh pakai palayakun mongko kaya ora ana pakai mau kaya kalika muri layakun ora ana sapa Allah iku ganiyan ana saking kita nek mulai bagaimana Gusti Allah gak butuh maring kita Gusti Allah semoga berarti gak membutuhkan kita jelas lah barang Gusti Allah itu tidak membutuhkan kita yang membutuhkan Gusti Allah wasawahidu zalika utawi pira-pira buktine mengkono wal ghaniyyu minal kitab pasunai kasiratun. Nek Gusti Allah niku ora butuh dateng ibadah kula lan panjenengan ora butuh dateng donga kula lan panjenengan ora butuh maring mulai menghadap kula lan panjenengan dalile akeh. Dan itu semuanya ibadah karena manfaat dateng panjenengan piyambak ora saking Gusti ora maring Gusti Allah. Termasuk qala ta'ala
man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa 'alaiha. Man tasawun lan lalam lakoni sebab man salihan ing pegawe bagus falinafsi mongko manfaatin maring awak dhewe man. Wa man tasabban kuasa alam gawe Allah sapa man ya fa 'alaiha mongko madharati maring man maring nafsu dhewe. Sapa sing panjenengan sedekah lawan liya iku sedekah nang panjenengan dhewe Bu. Panjenengan nulungi wong liya ya nulungi nang awake dhewe. Panjenengan maringi nang wong liya ya maringi nang awake dhewe. Makanya ora usah eman, ora usah medhit, ora usah kikrik, ora usah gak gelem bantu wong ora. Panjenengan bantu wong padha nang bantu awake dhewe. Nulungi wong ya nulungi awake dhewe. Sedekah maring wong ya sedekah nang awake dhewe. Mulane nek panjenengan sedekah nang wong barang iso ora sak mikir iki sedekah nang awake dhewe. Karena apa kepentingannya dari kandungnya sendiri. Paham bener? Jadi panjenengan nulungi wong ya nulungi nang awake dhewe. Panjenengan ibadah nang Gusti Allah ya ibadah nang awake dhewe. Mergo manfaate ya nang awake dhewe. Gusti Allah ora butuh nih, ngoten lho. Iku diangen-angen iku mawon insyaallah kita ilang mak bakhili, ilang medhite lho. Selama ini kan kita kadang-kadang medhit bakhil. Kenapa? Karena menganggap itu untuk kepentingan orang lah, padahal untuk kepentingan kita pribadi. Lakala ta'ala in asantum li'anfusikum wa in asantum falaha. In asantum lamun kai bagus sira kabeh ing awak sira kabeh yang satu mau kai bagus sira kabeh li'anfusikum. Kalau kamu berbuat baik maka sebenarnya berbuat baik kepada diri. In asantum lamun kai bagus sira kabeh ai li ghairikum. Asantum moko hakikate kai bagus sira kabeh li'anfusikum. Jadi maknanya gak pas loh. Kue gawe bagus nang orang lain adalah gawe bagus nang awake. Ora to. Gak pas wong gawe bagus nang wong liya. Yo gawe bagus nang wong liya kok gawe bagus nang awake. Tapi artinya ketika kita berbuat kepada orang lain, manfaatnya kepada diri kita, kembalinya kepada diri kita, dan di akhirat akan ganti yang melebihinya. Masya Allah. Wa inna santum falaha. Wa inna santum lamun gawe ora sira kabeh yang falahan moko madharati lagi awake dhewe. Panjenengan muring-muring wong padha karo muring-muring awake dhewe. Nyelatu wong padha karo nyelatu awake dhewe. Nyakiti wong ya padha karo nyakiti awake dhewe. Karena kembali nang awake dhewe. Ngrasani wong padha karo ngrasani awake dhewe. Ngoten lho. Faqala ta'ala wa man jahada wa innama yujahidu li nafsi. Wong jihad ya jihad nang awake dhewe. Ngoten lho. Ila ghairi dzalik wa man tasari jihad lamun perangan sepaman fa inna ma yujahidan di sini merangi sepaman nafsi lan awake dhewe man. Ora krana Gusti Allah. Nek Gusti Allah butuh ora usah diperangi yo. Niku dihilangi sak kalne silang tapi kita perangannya karena untuk kemaslahatan diri kita sendiri agar negeri kita semuanya adalah aman santun jalan loh jinawi. Dengan dalam paminat jalan ilah lakiyati bidalika yang dalam mengkono al-ghani dalil yang menunjukkan Gusti Allah suci sangat dilalah akal. Inna utamisi melakukan itu minta fa'ala mengalak manfaat sapa Allah bitoati abdi lan taati kawulane Allah. Lalu Gusti Allah memanfaatkan taati panjenengan seneng nek panjenengan sembah mongko lama kholika makoran dadekna sapa Allah minkum saking abid siwa ing saliyane taat. Nek pancen Gusti Allah niku seneng ada gembira dengan taat ya mau yo Gusti Allah kok makhluk kabeh dadekna sing taat kabeh ora didadekna maksiat kan yo beres to kan. Nah, putra mulane Gusti Allah ndadekno sing maksiat barang ini dulu lek Gusti Allah ora butuh. Wa
wa ila lamun ora lamin tafa'ala kana ana sapa Allah iku ajizan apes antaf lima saking nolak perkara yang dulu kang bayani apa ing Allah. Nah kalau memang Gusti Allah itu membutuhkan kemanfaatan saking makhluk, berarti Gusti Allah tidak mampu menolak bahayanya sendiri. Kalau Gusti Allah tidak mampu menolak bahayanya sendiri, berarti Gusti Allah apes. Gusti Allah apes berarti Gusti Allah agak mampu wujudno langit bumi saisi ini pada langit bumi saisi ini wis metet mulai zaman Nabi Adam sampai sekarang tidak ada orang yang bisa naik pada langit daerah ini dari ini alam rembulan dan sebagainya untuk Armstrong antariksawan jadi sampai pergi ke bulan nggak bisa wa utawi lakana hadisan iku mukhalun fal hasil utawi kesimpulan iku anda mesti Allah digonjol anjami wujudil kita Gusti Allah gak butuhaken semua kemanfaatan apapun anjami masaking sanjani perkara siwa kang saliyane Allah artinya Allah tidak membutuhkan semua kemanfaatan pada selainnya karena bahwa Allah iku yahdi nutune sapa Allah man ing wong yasau kang sapa Allah iman ila siratal mustaqim karena Allah akan selalu menunjukkan jalan pada orang yang lurus. Wa amal niat pun saking iki lek wonten sing ditanglet-tanglet. Di pancene nggih nuwun sewu belajar tauhid sing model kaya ngeten iki padha karo belajar kulit. Belajar kulit itu adalah paling males karena gak iso ngrasakno. Akan tapi lek panjenengan ora paham kulit nanti iso kliru sing dipangan ngoten lho. Iki cara kursus iki apel iku ngene iki, delima ngene iki aja sampai klir. Tapi ora rasa-rasen mergo ora ngrasakno delima ora ngrasakno apel. Cuma lek panjenengan semerep ciri-cirine mengko lek ana wong nawakno dhateng panjenengan nawakno apel padahal panjenengan durung paham ora iso dijoli karo delim. Ngoten lho. Lek karo kan ya iso dijoli to mergo ora ngerti. Inilah orang-orang yang tidak pernah belajar tauhid yang semacam ini kemudian ingin dadi wali pada tauhid kasbi akhirnya dadi mencelek kabeh sehingga iso ngarani Gusti Allah iso jagon ki aku tak matur Gusti Allah aku tak jagongan astagfirullahalazim nyenek sing ngoten niku ya. Nah niki mergo ora ngerti kuliti ora iso beda. Ngoten. Aku lo biasa kita niki belajar kuliti akhirnya lali jeruk. Lek wis kerasak nang jerone burung kuliti yang kemudian dirasakan keliru di sepanjang masa akan keliru. Pun saya niki lek wonten seneng tekan mari. Mbon. Dut. Mbon. Padha ngantuk. Rayu ucap ya pun mboten enten nggih pun mboten napa-napa kula mboten susah. Ini Pak ini kita apa? Al-Fatihah.